Para rawuh sing dihormatan, sugeng rawuh wonten ing crita cilik nanging migunani. Crita dudu bab perang, dudu bab raja, nanging barang cilik sing bisa gawe dadi luwih pinter lan luwih modern. Ing jaman saiki, teknologi wis mlebu ngendi-endi. Nganti menyang tangan bocah sekolah lan wong sing ketek cilik. Saiki ayo padha nyemak critane. Sawo lan sadewa sikil utawi kepo marang sawijining kyai jenenge Desa. Kuwi apa kabeh sing akeh kabele. Alah, kuwi jenenge Arduino Uno lah. Cilik-cilik kang iso ngatur lampu, kipas, lah, kok iso mikir ngono? Ono tae ta kuwi? Jenenge mikrokontroler. Nek wong mikir nggunakake otak, nek Arduino Uno mikir nggunakake program. Jadi, nek aku kepengin lampu minat dhewe, iso diprogram Arduino dikepek sabet, ya urip ora bakal protes karo menungso. Wah, apik tenan iki. Nek kodene salah piye? Manungsa sing nggawe kodene kan Arduino sing njalani. Nek kodene salah, ya wis ora bakal iso nglakoni perintah to. Oh, dadi ngono sa. Arduino kuwi cilik, pinter lan canggih. Makane cocok kanggo sekolah. Kan robot. Yo, bener. Saiki tinggal siji lah. Ojo ngerti tok, tapi kudu belajar banyak. Cetik.